Piro. Anu, Pepe. Aku dewe kadon tuku sepeda ya. Harus punya ki opo rak iku e. Pepe. Lho rene ci. Sepeda dijolke trail. Apik trail kok tak kirim gambare. Yo. Yo, sapa mau. Pantes iku lek ge anu dia, temenan. Yo. Engko durono iku dia sing gurung gawe awe sponsor iku. Wo di 300 trail. Berarti ya lurus. 500-an wae wong ya. Heh. Tuku opo? Eh, tiba-tiba. Ya. Apa ya? Ya sini tambahan apa apa? Eh, kok kon parembang wae. Hanya ora trail asli kok. Trail. Oleh kutu kue awit 7,5. Oh, ya wes, oke, ora apa-apa, Lem. Ora di kue sponsor kan 500 menit, jadi karek nambah 500. Edan, iki ru sponsor kok. Sponsor apa menit? Sponsor hadiah ra, Kak. Diterakno, Kak. Sponsor hadiah. Dadi 3000, kowe nyicipi 500, dadi 500 tak golekno. Wong 5 menit ah, repas 500. Gitu. Era apa puji? Hadi apa jine? Hadi motor Cina. Ya salung iku. Ayo iku trail. Wes wes. Meneng-meneng kan langsung ono trail iki. Heeh. Engko padul 500. Cukup semono. Cukup semono. Cukup. Lho aku ra trimo metani sithik-sithik wae iki. Kowe nek keberandani basingan jembor. Pak Bupati. Oke, berarti saling 500. Joko 500. Kowe ndek iki joglo wong awake 1 juta kok. Kowe tak kei proposal kok joglo kok. Ayo, ikut ditantang dulu, oke? Bila sewu gue sewu 500, pasal ini apa? Sewu. Ayo sewu. 500. Orang maksudnya kan? Bisa sewu 500 biji ya. Bisa merima itu biji, 500 sewu. Gak terus biaya kue piro? Sewu. Kue sewu? Sip, asik. Berarti enggak subsidi sewu. Eh, Samsul suka jalo kayak gitu. Burung, Samsul di bel kemati, gak saya tak bel. Oh, cuma karapi kok apa? Orang apa-apa? Orang apa-apa? Hati-hati kue, Mas Samsul. Kenapa? Ora apa-apa kalah tuwa be aku. Wah, saya tabel. Iya, bener Pak. Iki lho kok gawe iki. Ora Samsul tekek ora. Ora Samsul tekek. Dawa Samsul jine. Ayo mandam mri piro? Lah pra dino mri. Ora Samsul bosmu. Ora. Samsul ben kok iso. Ora. Samsul bupati. Samsul palier bener. Lah iya. Lah bane kan tak dilukir. Ngono iya. Ben kakekmu gara-gara iku. Ben tak belekno ngono kabeh komplit to. Mbok balik iki pisan. Gara-gara lambemu. Berarti wis mbok balikno, Kak. Nolak, langsung aku beli baru. Baratul wedhus. Eh, oke, wes tur kaper, Lem. Oke. Wes ora engko.